Dadak-dadak, apa tereng-reng. Kula saka kuwi. Aku tak nusul bapak. Barang senengane ora kuwi. Jadi ora apa-apa ya. Soale anu. Keadaan berubah kadang. Apa iso berubah? Insyaallah jebro kuwi lan kowe kejebukan lho. Lane kabeh kowe ora kanggo dikir lho. Dikir duke dikir. Salat 5 waktu jane. Heh. Salat. Salat mrene ngendi to, Bos? Bersedekah. Heeh. Aja lali. Yang dosa masuk neraka. Oh, iya. Aku sik kok. Oh, lah wong apa-apa kok nyambut gawe lho. Kabeh iki bebarengan kok kan, malah sak karepe dhewe. Lah iya. Reneng kancane ra pateken lho. Makku mlaku malah benak. Oh, alah. Anane. Reneng apa-apa dhewe iki ya. Siap, Rahal. Apa kuwi? Siap. Kok nganggo? Siap. Nek napa to? Apa? Ali. Anon. Hah? Apa kok lagi kepenak? Bo bo bo. Thank you.
menguningin pulau wonten dalu koko prabu. Tak kira jeneng sira wis pangerten. Kalamun poro kadang pandu wis makem pal. Kudu sowan mana raja ngastina. Mundak dadi serantune koko prabu Suyudana. Ayo enggal-enggal tumuju nagara ngastina yai. Kersa paduka ingkang kados mekaten. Kawula kengari namung derek dawuh paduka koko prabu.